mangkat ning pasar Tambak Rama petenge kaya ngene wo. Wage wingi aku ning pasar Tambak Rama wo, niatku aku arep wedangan ning kono ki. Suasanane pasar Tambak Rama nek pas esuk wo. Gandeng wis padang iki tak videoke wo ki, tak sepilke pasar Tambak Rama nek pas pasaran wo. Ning kene bakul apa wae akeh wo, bakul gedang, bakul gethuk, bakul kician akeh wo. Lah iki sing paling pol wo, pumpung sumudan tuku daster kuwi wo dinggo jagan mati lampu. Pokoke wis ora usah kuwatir wo, gek mara rene wae wo. Ning kene iki bakul apa wae komplit wae sing ora nek gur bakul apus. Ning kene iki nom-noman ya do ning pasar wo. Dadine sampean sing jombloan jomblowati sing budiman wis gek do rene wae wo. Etok-etoke tuku brambang sapa ngerti untuk bonus jodoh. Eling-elingan wo sing do arak rene nek teko rene iki nek pasarane wage, nek liyane wage ora pasaran wo. Engko gek tekone pas pon. Dane pasar wage kene iki tak video ping akeh wo. Lah ning aku iki gur dikankon wae. Nek coba ning pasar wage Tambak Rama yo iki muga arek videoku iki sedilit iso dienggo ngobati rasa kangene sampean wo. Tak dongake agung rejeki diparingi sehat yo wo. Men sesuk iso do mulih pas bodo. Yo wis yo wo ngono wae yo wo. Pareng.